kepiye? Kurang ajar. Enak-enak aku istirahat turu ana ing kene iki. Malah kok obrak-obrak janmu. Apa kandel kulitmu? Apa wis bosen urip kowe? Lho. Aku ngono. Pas iku mau gak sengaja lho Pak Buto. Aku gak ngerti kok. Nek iku mau kuwe, tak kira, temenku Pak Buto. Kepiye? Pancen ngene lho Pak Buto. Ketoke, awak mikir rada mirip kok Pak Buto. Sopo sing mirip aku? Kowe iki ape nondi? Ngene lho Pak Buto. Aku arep mencari temenku, goleki temenku ngono Pak Buto. Kurang ajar. Apa ora boleh mripatmu iku? Ngerti ngono aku kok uyak-iyak, kok gugah, ape kok kon apa? Enak-enak aku istirahat ana ing kene iki. Pak Buto, Kepiye? jenengmu sapa? Adalah nah takon jenengku sapa? Apa ora kok ngerteni aku? Apa kowe ora wedi pawujudanku kaya ngene iki? Aku salah suwijine bangsa Yeksa Buta kang duweni kuwasa ana ing kene iki. Pak Buto, Kepiye? Jenengmu sapa? lho. Aku takon jenengmu ora jawab malah kowe takon aku. Padahal aku mau takon jenengmu, tapi nan ora kok ora ngerti lho Pak Buto. Ya. Lekno sing tenanan mripatmu ingetno. Ya aku kang diarani Buta, mata mendulu. Lho lah, mosok jenenge ngono Pak Buto. Lah kok kon piye? Jenenge langsung ngono. Buta mata mendulu. Anak-anak wae kowe tau Pak Buto. Pancen iki wis disetting ngene. Wis disetting ngene. Belum apa ning kene iki? Ya aku makan wis kondo. Aku goleki temenku Pak Buto. Ya.